bocah bagus solah krida mungkir oh hei us ayo bocah bagus sapa kang tumindak becik bakal ketitik sapa kang tumindak ala bakal sirna marga layu repepeh tindak nyosang putra-putra saking Akasbu truk ya ya jos ayo ngono bocah bagus ayo bocah bagus padahal saking sasana pangriyasan Suradira lebur dening Pangastuti jos ayo bocah bagus dasar bagus isih muda tunjukkan pesonamu ses babu oi ayo bocah bagus Ragil pembarong idolanya tante-tante ya bagus pideksa gagah prakoso ora tau leren nyambut gawene ayo ngono bocah bagus gojleng iblis selatan kurang toto ora usah maju siji boko siji oi apiak bakal tak untal malang jos kok bingung nyawerko enek wayahe ayo ben kerja dhisik kita sakar rada maju kae saweran kae
Bunda disawer iki maju, tasaka maju. Ben kerja dhisik aja disawer dhisik. Es. Ayo Detin, persiapan. Ojo turu sore kaki ono di bunga Jos. jaga Ayo bocah bagus. Sadang lawan pangan ya iku bagian nipo Ayo ngono. wong melek sabarna rimo Ayo ngono bocah bagus. caritane wayang Podo bae. Japi Ayo ger, entek-entekke ger tenagane selak pindah nggon. Brajangalengka Raja Ramono Raja arane Ayo ngono gene. Dialing-alingi sitoke iki lho gak ketok. Sita Anoman lanjut Awas. Ayo Ayo ngono ger bocah bagus. Saling wis dadi apu kobong gede jroning praja Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring sesama aja nganti
dhewe ker rukun Islamku aniki asahat date kan angka siji kaping loro salat dening kang ta'alu Ramadan nendak noposo papa jagat limo bagi padat es getaki kancane to rukun Islam sa porno ayo sang es jos rada kesel apa piye bocah iki wayahe rek bapo es hi hello Akas budaya original jos gosong sing ben gosong supaya iso nangis ku mikir nganti ketelerong terus aku nalikane aku ninggalake sliramu nangis sajroning ati ing nalika kuwi brabas pilih lokal
sak seneng Gus. dadi saksi ning tresnaku pring sliramu rasu malang. Ayo Cak Bagus, ragil munggah. Mongkana Aja turun ngisor bae. ati kang tanasa kepala hatiku ragu bobo gono ku ninggal tresno ning rapi ati tambah loro Ora usah nangis Cahayu. lara gonoku ngampat saya lara Curhat to karo aku nok. ninggal tresno kumaterati nelongso Ora krasa belas atiku. jerit Awas. jroning ati senadyan tresno ora kudu duweni Jos. nanging Oh. kang dadi lenglenging ati Ragil disawer adik nyawang ora Alma sama bisa manunggal nyawiji nggonku mikir nganti ketlarong tresnaku nalikane aku ninggalake sliramu nangis sajroning ati ing nalika kuwi brabas pililo kang dadi saksi ning tresnaku mring sliramu rasu melang mongkanan Ayo, ati Leno. katana sah papala hatiku ragu bobo kono ku ninggal tresno gawe nyawer barongan ning bagian ora aku. rapi so ati tambah lara Jos. jerit batin jerit Wis ora usah ati jerit-jerit. miris saben dina atus tangis Oh, sakno. lara Lara. konku ngambat saya lara Wakit dek. ninggal tresno gumeter ati nelongso jerit ning atiku senadyan tresno ora kudu duweni nanging kadadi lang-langing ati Jos. nyawa ora bisa manunggal nyawiji Ya, dipatah. lah yo nyanyi apa curhat jane kisah gosong Oh, kisah gosong. ah Ayo Mas Heri persiapan berfoto sama sang istri. Barongan naik ke atas panggung. Barongan naik ke atas panggung berfoto sama manten. Hop. Ya. Ayo barongan munggah foto karo manten. Ya, monggo. Nang Lampung po ya enek ngene iki. Gak enek, yakin gak enek ya.
Tapi yo mbuh yo. Ya, monggo berfoto. Kameramen siap. Iya. Bae penak barong bae ta. Wis oleh saweran utuh he. Soning kira dibagi lho Mas Arif. Njaluk oh. Ya Mas Ragil. Tukang foto tolong bisa diatur ampere ben ketok. Oh, Cik, nyapa ke? Jak foto barang kosong. Sampun paripurna anggenipun kelibur dumateng kanca-kanca Sang Prabu Singa Barok. Kalau mau pasugatan tari ekstra saking konco Akas Budaya terspesial terkhusus buat adik-adik tercinta, buat adik-adik terkasih yang masih setia di sini bareng Akas Music. Baik, bisa dilanjut kembali acara hiburan pada malam hari ini tentunya masih dalam